Apa? Tak boleh ya? Boleh. Ayo Rano. Rano. Baju mbah yo dani kayak ngono. Yes, tuku apa, Mas? Brambang-brambang lombok. Ayo Rano. Ayo Rano. Mbak, bandengmu sing anyar kene. Mau aku bawa. Aku kakak lho, Mbak. Mana, Mbak? Lonte sari Wah, gila pas pengen Blonjo apa wong lanang kok blonjo lho iki tak goleki. Goleki arep dicalunga kok gak enek. Aku tembe masuk ke Banyuwangi wae. Pirang dino. Bar mulai kok panti. Ya Allah, kok panti karo iki aduh. Jelas jajan iki lho. Gak weh. Iki lho jipo. Lah nek karo sapa? Anu, Deni Lastri. Baturmu sapa? Dapat ijang iki. Dari sini. Baturmu sapa? Batur kula. Nang kene iki lho. Piyambak. Baturmu apa? Udeh, delan udan iki lho, udan. Udan. Udan di papakne siyane dan memeti dhewe. Iya. Aku tuku iki. Jadi mangke iki, Bang. Malah dan ki bisa pergi lah. Ya nganti bojone iki lho. Ya ka bojo ae tekono. Bojo gowo. Nek kalau udan. Nak, tencerange. Engko sik ae lah mulai jek udan. Aku dudani yo. Brambangmu pira, Mas? Kapan tak kok brambang? Jengking lho. Lah yo, Ambil. terus sik. Brambang pengen apa? Lah ya. Kilo jipo. Ndak ta. Kowe arep apa? Kok tuku kabel akeh men. Desan nang ngene. Oh. Yang mana? Teh? Lho, jipo. Nyapa to kok moh ki? Lah, aku kok gabani kok Banyuwangi jajanan iki lho. Pakai mulu sore lah. Aku muler sore marang rono. Kowe go mulai. Aku lagi mulu lagi bojo iki. Aku ora penake pisan ning omah. Ya. Pagi apa? Dewi lah wis ditekokne abahe. Lah, sarintol ngegek nang ndi ngono. Sarindro nggek ning ndi? Lah kok tagap ning ndi, Mbak? Tagap nang ndi, Bu? Dewi ana acara to nggone abahe. Brambang Kirun. Lah aku mun aku mantu yo. Bang iki belum mau. Ya. Bang gue ke sini, Bang. Ya. Apa tuh, Mas, bajumu? Oh, alah. Udan nih, kadung udah. Gak sida di rapi. Apa ki? Oh, Mas ke waras yo. Pen. Kalau bestine mae. Lah ya, sapa to ki? Ki bestine mak iki kon ndi oleh? Kancaku kenal pun temu kancaku. Ning ndi? Stasiun Jati. Oh. Kene lho Mbak, jek udan ki lho Mbak. Mbak kilo jajan jipo, Mbak. Mbak, racing saya. Racing terbangan. Rene ya Mbak. Ora. Eh, Ben ya, payu nang ya apa mo? Ben payu. Lah ora payu wis. Payu wis payu. Nah. Nyekel duit tok ora enek sing ngono lho ya. Apa? Ora keri ya. Siro rupat ono pintunya. 17 iki kabeh. Yo. Minta apa mata? Tak. Iki tak nggo setengah mateng benis. Hai. Ini gue yang mereka tukunan anu. Yo luwe geus minggu kok. Nanti kayak kulkas toh. 17. Ya bener. 10 he, apa? Selawe. Piro to sih toh? 2,5. Tanda 10 selawe toh. Lele 17. Ya bener toh. Ya wes. Dia minta apa anda ngambil? Ya. Barang apa
Ikut masak kok kan Mbak. Berambangnya pinten, Pak? Kiri sisa. 3 kali. 32. Gak 30 tuh, Pak? Ini pun diandap nih. Beda Tenan toh? 32 ta kurang. Ben oleh bagian 2000. Yo iya. Oke. Wis tak sing gedhi, sitok ae. Iya sing gedhi sak nggonmu. Kalau api-api. Telu loro. Suntingan ta Mbak Win? Pak, gue kan WA aku ya, Go ya. Iya. Karo aku nganu ku Sita, hadi ku Sita, kowe apa, Dek? Iki tok. Iki tok. Kowe apa lo, Dek? Kilo, Dek. Ya setengah pisan ngono to. Kilo. Nah, setengah lho, Pak. Kar tengah ngono lho. Klondeke ditarik apa-apa moh to. Wedi bale. Lah, Lu macem-macem. Jote gak nek. Sogoke kene iki. mau be anu tak mongi. Piye? Sagak iki kontol iki. Masya Allah. Sagak. Sagak Aku mbak ngaceng wis kok gitu. Beb donjone lawen nang tukokne. es jambu. Mbak anu Mas, anu iki lho. Sunduk, sunduk. Es jambu, Mbak. Kadung ngewes ora melu. Nah. Nah. Oh, di Indra bae nek saran. Ya aku gegek dhewe di Banyuwangi. Terus mau enak. Marakno wedi ya. Kuwi dagangan wi, saya arep tuku monggo. Wes terus apa nih ya? Mboten. Wes kuwi Mas mbok duit piro? Apa sih gak duit? Gusti ya lah. Iya. Alhamdulillah. Karo apa iki? Mak. Wes iku tak transfer iki. Wong duwe aku ya. Piro total aku? 45 ada di pasar. Hah? 45. Memang kan papan loro. Ini jagung apa, Pak? Jawa? Jagung manis. Pas 50 ya. Apa sih kan? Papan Ya pas loro, kan? loro. Ya oke. Nggih. Mas ayo aku nih. Ke Lombok ya. Metu kene lho, gak udan. Hatimu elek. Atine anyar iki. Mboten, Jung. Gak apa-apa. Ambil ora? Yo ora nyapa nek kambilan. Gak tau diwe ngono, tak diwe. Yo ora. Gak bisa, Mbak. Yo. Apa sayang? Jagung. Enggak mau. Boleh kan? Yo. Belum tawari jagung kalau. Iki tahun baru ngutip kalender tok ae. Halo, Miang. Bawang putih ya, wes. Mbak Gus tutup Pak. Bawang putih karo lombok nih ya. Lombok tampar karo lombok cilik. Lombok tampar karo lombok cilik setengah piro, Mas? Pira? Pati kok. Biji lho kok dibuat manut. Setengah ya. Bawang biasa piro? Bawang biasanya apa toh? Nanti 1000 lho. Ya bawang kating kabeh ae. Oke lho. Setengah. Enak dimasaki bawang kating. Saiki ek rasa. Kayak kok udan-udan rene. Dhewe ya karek kilo. Yo. Piye wija? Mung ya ora jipuk ya.
Kecap. Untuk belanja lah. Piro kowe gawe jajan lho. Pas tau iku dikerangke gitu. Malah eong. Jeruk pedes sih malah anggora kok tenang. Hati-hati mama. Saya Kawal ibu negara. boleh. Kawal ibu negara. Ayam jadi mamaku, Pak. Boten. Gawe bakul kok kon oleh. Pak, kowe kan mbek aku ya? Ya. Kira Pak sewanya Mak Kuwi ya? Ya, 2000 berarti ya. Jadi aku transfer 50 ya. Ya, Be. Gawe saya. Makasih ya. Ini telur ayam. Telur ayam kampung. Yo, mulai pura. Dagangane akeh lho, ya. Ben. Lah yo kene ngono kuwi. Kene ngono kuwi trae mau. Ada Lisa. Halo guys. Proses. Sing abang Ki payu sidar tahun baru dah. Ya iya no, kayak kene omahe kono ya. Sepil berapa ekor ini? Sing Basong ini. iki biasane landep loh. Patinku ki. Kalau Mbak Min arit kan jane Mbak Min. Iki biasane ki landep aritku ki. Jan mempok kaya Min. Oh, terakhir wis balung wis tuwa. Dikoplek ya ra. minggu dhewekno lek wi. Ya iya to. Di anu, di presto. Kaya kayu wis. Lah ya ceklek. Ngeden-ngedeni balunge diceklek wis ra iso apa-apa kapok. Gak so iber. Jahat iki lek. Ya ora. Mbak Lin mbok ceroti lho. Aku ngingeti bangetmu kaya Ya iya, gak tut birut. ane landep lho ki lah terah iwake. Alot to. Anak arit jane mila ning kono wi lho. Ning kon anu wi lho. Pecahan kabel wi lho. Oh iya, arep Kang Birang. Heeh, wi. Lho wi lho ning kono wi lho wi lho. Tak ayo sepile dhisik dua. Ayam ki. Iki ayam, guys. Ayam. Ojo gede-gede lek, kamu caki lek. Ben tau. Iya, iki loro gede. Iki mentok sing enom. Aja mbok ilangi plastike ngono tok sik ae. Iya deh. Iki yo bosong, iki iki. Sing kiri dhewekne Mbak Win. Ki sing babon kalau paling dikek kresek wi. Wong Marim. Heeh. Berarti dadi telu iki Mbak Win. Ngene. Heeh kegedean iki. Yo, engko tak dadek. Bature akeh kok. Yo tak rogoe kene. Jarene ngene. Ayah Risa ngene lek. Lah engko gak melok tahun bar lala ndak yo mani wae wong aku. Yo tak arete. Ya Allah. Yo koyo diandal nek awet peteng lah wong kae. Lah Randuin. Moyo sawi. Maune landep lho, Mbak. Maune. Iya. Yo iya maune teranyar kok. Gak mbene tanggung beli. Berarti wis cek utuh jeroane iki, Mbak. Wis resik. Yo wis dibuat teleke. Oh, pinter yo.
Piye guys, wis mbetheti wingkur sampai sore lho, jathuk. Yo kabeh ki akale. Ini di loro Mbak Win ya. Yo, dadi loro. Yo. Iki sing atas, Rek. Ya si dhewek. Cewek nih yang ban. Sing atas sing dia. Kilo ketok ya. Karo kuwi loro ta. Iya. Iya. Iki ayam. Lah kok mendung ya? Ya biasa. Lah sing kresekan mang ndi Mbak Min? ngerasakan piye? Sing babon mang. Kilo. Oh Mariam nih. Heeh. Lho ki berarti telung. Kuwi prestonen. Ya karo iki. Heeh. Siji loro telu ki ayam ya. Heeh. Ayame ki didhewekne apa timo? Iya, Didewekne. Iki kok gak duyan, Mariem. Silit ta. Wah. Iya gitu. Kok dasar iki lambene wis rusak kok. Iku bagi aku ngene iki, Mbak. Kuwape. Wis senengamu jentet ta? 7 guys. Semuanya 7. Juga arep kayak 7 tahun. Lah. Lah yo. Wes sing anu tak bantu. Karena kene tak bacokne. Lho iki tak bacoki sing siji dhewek iso. Tangane iki lho. Pedas pura. Aku ora pedas Mbak Win. Pedasan kuwi. Iki ya. Ya karena enak no. Lolin kira teko-teko lho. Wis sing ngubah. Lho, kae lho dijukuk narit kae lho. Cito cok iki suwi men. Lho. Gulune sak lho. Lah. Itu blak-blik, Mbak. Aku potel engko. Cuk. Wah, potel. Karena kuwi tatakane tangan bacoki. Hei. Kalau Gue petek opo iki geroji cinso. jojane yang iki. Gue geroji cinso. Angote ucul. Gulune di belakang kok suka. Yo, yo kudu buai. Tanganku yo moh. Aku yo ora edan, Mbak. Ngene iki engko terus di anu blekrek. Aku tak sambil kerai. Wah, to sepiyo. Dene nek kayu tuh, Mbak Min. Kayu nanti dulu. Gak terus tinggo nuthuk iki lho. Masukku. Lelin ki lah nyileh rek lho. Wis kegaan wis tutuk iki. Iya. Tanomo. Dewi tekku lho. Angot anu sing keneng. Janganan. Ayo. Lah kuning ngetrek iki. Jembute iki yo cek. Kok dibedake nah. Oh, teh kan. Rompe. Kirine aku. Ini pangkang resine. Yo to, menekan ira nemen-nemen to ndoro. Kene kaya banyu tak ulang mesti. Yo kono to ndoro. Kono lho golek kursi Mbak Lin. Yup. Sigar Mbak. Garam pun Lho, tukangnya masak tekone. Wah, tukangnya masak ki. Yo no masak esok tok. Ki diwehne sapa to Aja iki? mbok elokne Mbak, iki dhewe ngono ae lah wis to. Satik dendel iki. Sitok-sitok ae. Iki putih lho. Aku wedi ngono mumet ra. sitok-sitok ae. Soale anu, wae gak padha. Anu tuwek nome. Ya wis dhewe jan ndane. Anu iki gedhe gombong. Nek kuwi jan atos iki kok ngesowe mah. Monggo ayem. Tinggi. Iki anu. Basong. Lah nek sing nom Iki lanange lanang kok nggonmu iki cek. Anu Mbak. dagingnya anu sing tuwek to, Le. Anu. Babar. Tapi kotot. Ya mulane harus dipresto. Iya, nek kotot engko ya awet to. Dimuti ya. Rasa dipahan kan dimut ya kono. Mangan apa mentok? Kok pas sesuk mangan apa mentok? Ngono terus. Terai wae. Awet to. Mas
Lah yo, lah mau mangan mentok lu gek piro kok gak wis-wis. Lah terus dimut kok permen. Dia apa Bu? Ayam. Kodok, lah ayam wis tok lho. Iki ayamnya kayak di presto lho iki. Alah, Cik Jokowi. Piye? Bakpo. Panas kedul-kedul. Berarti coba petong. Gelap. Di Senen. Bakul kok yo diseneni. Aku aja dikek ingeh. Lho trayo wi ciri khase bakpo kok. Iki sapi, lah mosok kletong lah gawe nang kandang sapi. Jago. Salah nih. Iya, bakul kethok tak seneni ngene, Mbak. Sampean ku lho, Mbak. Wong bakul, Mbak. Ngono kuwi aja nek anu ki tipe ki aja diunekne terus, Mbak. Laku nggudak ki sampe menggos-menggos kolor sampe teko kecil lho, Mbak. Aku ngono kuwi dipateni dadi ana teluk-teluk ki krungu. Aku yo muni ngono. Mandek ki karo di anu lho sampean gawe mandek karo musikan lah anu tuku mlayu yo nek njero gawa dhuwit. Guri kadang jen Aja arep golek dhuwit. Aku yo muni ngono meneng era nyori. Tenan iki tak lokne ngono. Gelo. Piye kabeh bakul senen. Iya, lah kene kepengin arep mangan lho. Lah kok sing wis renek. heeh wis arep jikok dhuwit graya-graya lho kok wonge minggat lho. Aku yo pegel e. Jawa karo ngopi karo mangan gedhok kaya enak. Lah bosok tak golek teko ngarep wis reneng. Heeh. Aja buka kopi neh wi Nek kok. pas aku omah kulor. Wis roh wi. Kok nek mau mangan kopi uruk iki. Apa ya? Enak ya. Syukur ya. Aku kan kok kono Mbak, kok omahku dhewe kono. Lah Oh kalau sepil Mbak Am lega lah wonge Mbak Am. Are ndi Mbak Am? Oke. pil renek duwike. Oh iya. Renek duwike. Oke. Kono golek duwit. Tahun baru jalan. Saking wengetan Bali Ngulon. Tiwase dan ra Olahan kelakon. apa ke? Olah pasti ya. Iki tekone. Memang ya. Ya. Tokno. Lho lahmu anu juga petek. Yo ora kok gase ra nek kok dipetek. Sabar, Dek. Iya. Kuwi kare nyetekne Mbak Lin. Adune digenep dhisik. Paket nih. COD to Mas? Udah mentok. Wonge cek bubuk kok ya Mas ya. TF. Aku mau mlaku-mlaku karo Kang Noy. Ngerisu tak ora-ora. Datangi cok bungker jalan-jalan kono. Kok jalan-jalan iki. Mungkin ndang kerja kono gak ngono. Gak. Iki kok kerja ya Mbak Wong? Biu tak pengengsek. Wonge awake sik biung paling iki alum. Engko nek apa wi jenenge kambuh. Ya, met ya aku ya. Nek wi brengkesan tongkol wi. Tenanan nek Pak Pendi loro. Kak mari-mari nanti gue sik pucet. Lah cek piye keluhane, Mbak? Wis gak duwe keluhan apa-apa jalan. Olah dolanan dhewe wis. Yang ini kilo gas lah. Nek nggo tangan gak kena. Minggu lagi Kilo ar, leh proses kok ngene iki mosok sik arep mbok bledos sing pecon. Botas dhewe. kontole tak Jati aku ya genten to. Tenono ngono. Karo wonorno. kontole. Kok tukone kretek ngene Mbak Ti kalau 5 ngadah anu doncal kayak ngisor silete ngono. Ari. Wis diancam kok kayak keluar. Tuman. Lho, iki delok. Anu aku jare rong bagian ya, sik tenono wing anu aku. Lumah nih. Lho keri tenan Mbak, gede slamet tak nyaduk jadok mah katut gua. Apa nih? Kita olah dolanan iki seneng. Ya ono pokoke. Yuk, delok to. Tintele gede. Iki untuk menyambut tahun tahun baru 2000 2070 26 26 2026. Iya. Kowe nang ndi we? Arep dolan ndi tahun baru? sarangan Karo
barang telitis. Karo nang Jogja. Cai kene no ora doyan rapopo wis blenger, wis tuwuk dolan, cilik sampai gede kan ora dolan minggat. Ya minggat ada kayak roh pesawat, roh kapal gede, roh sembarang ta. Oh minggate nang luar kota, luar Jawa. Uga ngono le. Awake iki ya butuh refreshing. Utake iki lho Dicuci. Ya nak kon rene tak cucine karo nek sikat tebak-tebakan. waras ben ra edan. Oh aku lho waras. Ya wene kali e lho. Aku kok Kok dikopyok. Nek sulup nang kalen lor kene banjir. Jomblang Nek saiki lho kaline lho banjir. jomblang nang jomblang tenang nang jomblang. Ya dikopyok kok. Ben ra edan. Edan. Pokoke wis edan-edanan. Pokoke yo rati-rati edan saiki yo Jarene juga. kan melok ngedan ora kedumen. Ya mulane ngedan ae. Timbangane gak keduman. Eman-eman lho. Enak-enak. Ndak. Naik barang regane Wah, dhek iki diwarai iki lho, iki lho. jajane Gusti Allah nek ora dipangan mubadir. Goblok. Lho. Kowe yang kene larang regane nang toko rene nang bakul. Krungu prawe, nek ra ngedan ora keduman. Toko rene bakul. Kalau muni kalau wisan. Apa nih? Anune to? Sound sisteme. Resto. Saya kira delok to kontole gede-gede. Kontole pitik guys, mana pitik kontole wong. Kontole wong ya ora ngene iki. Lah kaya apa? Beli ya krep. Kecil. Au! Au!